Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir sampun kumandhang minangka pratandha dening para kadang muslimin lan muslimat sampun lumebet ing dinten Bada. Ing mriki kula ngaturaken sugeng riyadin lumebet ing setunggal Sawal 1957 Hijriah. Minal aidin wal faidin. Mugya kita sami tansah nyawiji mring Gusti Kang Hyang Suci. Kula ngaturaken sugeng riyadin nyuwun Syekh Agunging Samudra pangabsane. Nuwun matur sembah nuwun.